A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin wassahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Kubah Taman Pondok Jati ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji ringkasan dari Sahih Bukhari yang dikumpulkan oleh Imam Abi Jamrah, ulama Andalus Spanyol yang wafat di Kairo, Mesir. Sekarang hadis yang ke-44. An Zaid bin Sabit, diriwayatake saking sahabat Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit niki yang ditunjuk di zaman sahabat Abu Bakar As-Siddiq sebagai kepala pimpinan tim pengumpulan Al-Quran lalu didokumentasikan ke dalam satu mushaf. Lah niku Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit ini anak muda yang oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pancen dikader. Dia ini memiliki kecerdasan, keistimewaan, terutama terkait dengan bahasa penulisan-penulisan, sehingga beliau niki termasuk salah satu penulis wahyu di zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sing paling akeh nulis nyatet wahyu niku nggih Zaid bin Sabit niki. Perintahe Kanjeng Nabi. Beliau juga sering diperintahkan untuk mempelajari bahasa-bahasa asing. Bahasa Ibrani, bahasa Persia, nggih. Termasuk bahasa Egypt, Mesir, karena cepat mempelajari bahasa asing niku cepat. 15 dina niku pun mahir. Sehingga Kanjeng Nabi ketika mengirim surat niku sing dikengken nulis dengan bahasa raja yang dituju niku nggih sahabat Zaid bin Sabit niki. Nggih. Beliau lahir 12 tahun sebelum Kanjeng Nabi hijrah. Sehingga waktu Kanjeng Nabi hijrah niku nggih umure 12 niku. 2 tahun lebih dibanding sahabat Anas bin Malik. Sehingga ketika Kanjeng Nabi wafat, ya piyambake niki umure tidak lebih dari 23 tahun. Waktu Nabi wafat niku umure tidak lebih dari 23 tahun. Umur 23 ditunjuk kali Abu Bakar sebagai ketua tim pengumpulan mushaf Al-Quran. Umur 23. Samangke umur 23 sik dulinan game online mawon. Nggih. Nah, saking berate tugas niku karena terkait dengan pencatatan wahyu. Nggih. Beliau niki sangat menerapkan kehati-hatian dan ketat di dalam seleksi niku. Mboten gampang-gampang ngelebokno ayat kecuali ono catetan terus ono saksi iki tahu diwaca di zaman Rasulullah. Sehingga terus
Sahabat Zaid bin Sabit niki ketika ditunjuk niku asalnya nggih mboten purun sami kali Abu Bakar. Ide itu kan muncul dari Umar bin Khattab. Gara-gara banyak sahabat penghafal Al-Qur'an yang wafat dalam perang Yamamah. Perang Yamamah niku perang menghadapi orang-orang murtad. Zaman Abu Bakar niku kategori murtad niku dua. Siji memang balik nduk agama lawase, mboten tunduk malih. Terus nomor kali niku sing mbangkang mboten gelem bayar zakat. Niku nggih diperangi kali Abu Bakar. Jadi Abu Bakar niku punya sisi halus tapi nggih duwe sisi keras. Waktu merangi wong sing gak gelem bayar zakat niku Umar sing justru menolak, ojo diperangi. Wonge lho syahadat, wonge lho salat. Terus Abu Bakar, loh aku gak bakal misahno salat karo zakat. Duk Quran niku kapan diperintahno aqimus sholata terusane wa atus zakata. Niku digandeng terus. Sehingga nek sampean Umar nek ana wong ninggalno salat sampean perangi apa enggak? Ya tak perangi. Lah iki zakat karo Quran niku digandeng terus. Aku gak misahno zakat karo salat. Wah niku dadi diperangi. Padahal Umar biasanya sing kereng. Ketika banyak sahabat yang wafat, Umar niki mikir iki nek sahabat sing ngapal Quran padha mati engko entek. Terus generasi kita di masa-masa yang akan datang Quran ini cuma cerita, biyen tahu ana wahyu. Saiki mbok wis gak ana. Lah niku ngonten. Nggih. Akhirnya Umar niki terus setiap ketemu mendesak Abu Bakar untuk segera mengumpulkan Al-Qur'an ke dalam satu mushaf. Abu Bakar nggih mboten purun. Aku iki jenengno awakku khalifatur Rasulillah. Penggantine Rasulillah. Jadi pengganti iku ya sekedar melaksanakan apa yang sudah dilaksanakan. Meneruskan apa yang sudah dikerjakan. Aku gak wani nambah-nambahi, aku gak wani ngelakoni perkara sing Kanjeng Nabi gak tahu merintahno, Kanjeng Nabi gak tahu wasiat. Sampeyan tahu diwasiati Kanjeng Nabi kongkon ngumpulno Quran dalam satu mushaf. Yo enggak yo. Tapi iki penting Abu Bakar. Nek gak dikumpulno saiki sahabat-sahabat sik komplit sing ngapal Quran sik akeh, di kemudian hari ada peperangan lagi atau kematian-kematian berikutnya, entek Quran ini. Abu Bakar tetap ndak mau. Umar setiap ketemu ngonten sesuai Abu Bakar kebuka. Terus apa sing ditunjuk? Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit dirembuk nggih sami juga. Sama kali Abu Bakar aku iki sekretaris pribadi nih Kanjeng Nabi. Paling akeh nyatet wahyu, tapi aku sepisan gak tahu dikai pesen Kanjeng Nabi kongkon nulis Quran. Kongkon menghimpun dalam satu mushaf. Aku gak wani. Didesak terus dikasih penjelasan-penjelasan, pencerahan-pencerahan kali Abu Bakar dan Umar, akhirnya Zaid bin Sabit nerimo. Iya pancene gak iso ditolak. Nggih, bahaya nek gak ditulis saiki. Nggih. Akhirnya ditunjuklah Zaid bin Sabit niku. Dan beliau mengatakan wallahi lau kallafuni naqla jabalin min makanihi fakana ahwana alayya mimma amaruni bihi min jam'il Quran. Demi Allah, kalau sekiranya kalian memerintahkan aku untuk memindah gunung itu dari tempatnya, itu bagiku lebih mudah dibandingkan kalian sekarang memerintahkan aku untuk mengumpulkan Al-Quran. Gunung itu tak sekropi titik-titik, suwe-suwene yo pindah kabeh. Aku pastikan ndak ada yang tersisa. Aku pastikan semuanya akan berpindah. Tapi nek Quran iki nggih kuwatire gedhe. Nggih, cara gunung mang umpama ana sing
gak katut ngonten bahayae apa? Nggih. Ana lemah sing kurang, ana watu sing kurang durung dipindah, bahayae apa? Tapi nek Quran iki nek ana sing ketambahan, nek ana sing kurang sak huruf mawon, nggih. Kalau ada kurang satu huruf saja, nah niku bahayanya luar biasa. Niku dalam pandangan Zaid bin Sabit. Tapi karena itu sudah menjadi janji Allah, nggih. Nggih, Quran niku akhirnya berhasil. Dan niku ijma'e para sahabat bahwa yang tertulis itu memang betul-betul Al-Quran yang dibaca di zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebab Kanjeng Nabi niku setiap Ramadan niku nggih kali malaikat Jibril dijak darusan nek cara sak mangke. Terakhir menjelang beliau wafat Ramadan terakhir niku malah 2 kali. Ditoto susunan-susunan urutan-urutan. Jadi ayat-ayat di Al-Quran itu turunnya memang tidak sama seperti Quran yang tersusun sekarang. Tapi setiap Ramadan niku Jibril niku noto, iki dagek kene Muhammad, iki urutannya mari iki ngene, iki ngene, iki ngene. Nah niku terus diulangno Kanjeng Nabi. Nang sahabat dibaca di dalam sholat. Rumiyin niku Quran niku sing garai kuat hafalan niku dibaca di dalam sholat. Nggih. Wong ngapalno Quran apalane sok kuat niku nek Qurane diwaca nduk njero sholat, mboten diwaca pas undangan. Nggih, pas undangan khotmil Quran tok. Lah niku nek pas gak ono undangan lah kapan teresi? Tapi nek di dalam sholat, wong dia setiap hari sholat mesti kuat apalane. Mulane lari-lari niku nek pamitan ten kula jame mondok ngapalno Quran, kula warani nyatono ngapalno Quran iku kepingin diwaca nduk jero sholat. Cek duwe wiritan khatam Quran nduk jero sholat. Sudah ndak pakai duwe niatan yang lain. Niatan-niatan yang lain itu kok kejebak dengan niatan-niatan duniawi. Larang Qur'ane nggih. Pun niku Zaid bin Sabit yang meriwayatkan hadis niki. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ittakhadha hujratan. Dawe Allah wau inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Kami yang menurunkan Al-Quran sebagai peringatan dan kami yang akan selalu menjaganya. Lahafidun niku gawe isim fa'il yang merupakan sifat yang sabitah sing tetep. Nek nyebutno gawe lahafidun boten wa inna nahnu nahfadun boten ngoten. Kami yang akan nahfadun gawe fi'il mudhari. Tapi niki gawe isim fa'il lahafidun itu bermakna akan selalu menjaganya. Jadi pun kuatir Quran yang kita baca itu adalah Quran yang diturunkan oleh malaikat Jibril kepada Kanjeng Nabi tanpa ada yang kurang satu huruf pun. Dan tidak ada yang kelebihan satu huruf pun. Niku jaminane Allah. Wa inna nahnu lahafidun. Wa inna lahu lahafidun. Saat temene Kanjeng Nabi iku ittakhadha ngalap sapa Kanjeng Nabi hujratan ing sengkeran kamar nduk masjid niki. Jadi Kanjeng Nabi nduk masjid niku mbuh mojo utawa ten pundi niku seperti dadi atau di belakang mimbar ngenten iki itu seperti ibarat koyok hujroh, koyok kamar. Kamar niku ndak harus ono temboke. Nggih. Hijrun niku sengkeran. Sengkeran niku nggih koyok Hijr Ismail ngenten. Istilah hijrah niku lho nggih. Seperti Hijr Ismail niku. Jadi wilayah yang di situ khusus gawe Kanjeng Nabi.
ndongone masjid niku. Jadi gampangannya Kanjeng Nabi niku selalu istiqomah di situ kalau sholat itu, selain sholat fardu. Dan ini khusus ketika bulan Ramadan. Walaupun di hadis yang lain niku tidak menyebutkan bulan Ramadan, tapi ten mriki mangke nyebutno bulan Ramadan, sehingga ketika bulan Ramadan niku Kanjeng Nabi seperti punya tempat khusus di masjid niku. Niku maksudnya ittakhadha hujratan. Kala ngendika sapa rawi hadis niki sing ngriwayatno saking sahabat Zaid bin Sabit niki. Hasibtu nyongko yakin nggih saged. Hasiban niku iso bimakna donna, iso bimakna alima. Hasibtu nyono sapa ingsun rawi niki murite sahabat Zaid bin Sabit ini nek ten mriki disebutno Bisru bin Sa'id. Bisri bin Sa'id. Annahu sak temene Zaid bin Sabit iku kala ngendika sapa Zaid bin Sabit hujrotan min hasirin saking kloso. Dadi sajadah niku bisa disebut hujroh. Dadi tempat khusus yang mana Kanjeng Nabi niku sholat di situ. Min hasirin saking kloso. Menggelar tikar terus Kanjeng Nabi sholat di situ. Kan niku seperti menjadi wilayah area khusus nek sajadah niku. Enten sajadah digelar mboten jenengan mboten wani. Salat mancik nduk ndukure sajadahe wong niku gak wani, mesti nduk pinggire dikosongi. Nggih. Kecuali niku dikenal sajadahe masjid. Niku wae masjid iku oh wani, tapi nek wae wong ndak berani. Lah niku hujroh seperti sengkeran. Sengkeran niku orang lain ndak boleh masuk. Fi Ramadhana ing dalem wulan Ramadan terjadinya kisah niki di bulan Ramadan. Niki terkait sholat yang sekarang kita sebut sholat tarawih. Rumiyin mboten enten istilah tarawih. Fasalla nuli sholat sapa Kanjeng Nabi fiha ing dalem hujroh min hasirin niku. Kanjeng Nabi sholat di dalam bulan Ramadan di atas tikar itu. Layalia ing piro-piro wengi. Piro-piro wengi itu kalau digabungkan dalam riwayat hadis yang lain 3 hari. Dan 3 hari itu tidak urut atau tidak dari hari pertama niku mboten. Di dalam riwayat yang lain niku malam ke-23, malam ke-25 ganjil-ganjil. Malam ke-27 nggih faqad kharaja lailatas salisa wal 20 wa lailatal khamis wal 20 wa lailatas sabi' wal 20. Malam 23 ganjil, malam 25, malam 27 niku layaliah nggih. Kalau dalam riwayat yang lain nggih salah satu layali. Langsung ditunjuk 3 malam. Nggih. Tapi mboten urut. Fasalla bihi sapa nasun. Fasalla nuli salat bihi sebab ndelok salate Kanjeng Nabi niku. Jadi Kanjeng Nabi mboten ngengken wong-wong ayo rek jamaah rek dadi makmum nduk mburiku mboten. Wis Kanjeng Nabi salat sendiri. Cuma wong-wong niku sahabat ndelok Kanjeng Nabi salat padha melok salat. Jadi menungso maksudnya para sahabat niku melok salat bi salatihi sebab salate Kanjeng Nabi. Delok Kanjeng Nabi salat malam nggih. Akhire wong-wong niku Kanjeng Nabi ngadeg salat pisan. Melok salat mboten jamaah. Nggih. Jamaah niku baru pada zamannya sahabat Umar bin Khattab. Zaman Kanjeng Nabi mboten jamaah. Yo fasalla bi salatihi sapa nasun min ashabihi. Nggih. Nek jamaah niku fasalla bihi. Lah niku nek bihi niku jamaah.
Tapi nek bisolatihi niku sebab salate Kanjeng Nabi, sahabat yang melihat itu akhirnya niru melok salat malam. Min ashabihi kang saking pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Ketika nek dicampur kali riwayat yang lain nggih. Ketika malam pertama itu nek ten mriki malam ke-23 ketok Kanjeng Nabi salat nggih nek bahasa di hadis yang lain niku nggih untuk menghidupkan 10 malam yang terakhir niku terutama malam-malam ganjil niku lho. Kanjeng Nabi niku ngekei contoh nggih biasane Kanjeng Nabi niku nek salat sunah niku nduk jero kamar, ten jero omah. Tapi memberi teladannya niki karena beliau juga memotivasi untuk menghidupkan malam 10 yang terakhir niku. Kanjeng Nabi ngekei contoh nduk masjid. Gelar sajadah, gelar tikar nek rumiyin Kanjeng Nabi salat di atasnya. Sahabat delok Kanjeng Nabi salat akhirnya niru malam 23 niku. Nggih. Mari wonten tersiar kabar. Akhirnya ketika Kanjeng Nabi keluar lagi malam 23 sahabat niki sing melok tambah kathah. Sing melok ngetutno Kanjeng Nabi salat nduk masjid niku semakin banyak. Sampai pas malam 27 tambah luwih akeh malih. Falam makanatil lailah as-salisah nggih. Dokol masjidu an ahlihi nang riwayat yang lain. Masjid niku full. Wong-wong niki tambah kathah. Akhirnya Kanjeng Nabi falamma alima bihim mongko semangsane ngerti sapa Kanjeng Nabi melihat antusiase sahabat koyok wonten iku bihim kelawan sahabat ja'ala mongko tumandang sapa Kanjeng Nabi iku yaqudu lungguh. Lungguh niki maksudnya mboten metu mboten salat koyok biasane. Nggih. Setelah 3 hari niku dalam satu riwayat, dalam riwayat yang lain 4 hari, 4 malam maksudnya gitu. Tapi mboten urut. Kanjeng Nabi terus tidak melanjutkannya. Ja'ala yaqudu niku tidak melanjutkan lagi. Fa kharaja ilaihim nuli miyos sapa Kanjeng Nabi. Nggih. Keluar kepada para sahabat niku. Dalam riwayat yang lain Kanjeng Nabi sampai ditakoni, kok mboten medal Kanjeng Nabi? Tadi malam ditunggu sahabat kathah, kok mboten medal salat? Akhirnya Kanjeng Nabi niki fakharaja ilaihim niki terus faqala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi, qad araftul ladzi raaitu min saniikum. Qad araftu temen ngerti sapa ingsun. Iya, aku ya ro. Alladzi ing perkara raaitu kang ningali sapa ingsun min saniikum saking penggawean sira kabeh. Yang sampean kerjakan semakin hari semakin berbondong-bondong aku yo ngerti. Fasallu ayyuhan nasu fi buyutikum nek ten hadis niki ngoten. Sampeyan nek kepingin salat wis nang omahe lah. Nggih, Kanjeng Nabi nonton antusiase niki lho. Sampeyan nek salat nang omahe. Nggih. Fasallu mongko salat sira kabeh, salat sunnah. Ayyuhan nasu menungso. Tapi niki kudu difahami konteks ketika Kanjeng Nabi menyampaikan itu apa? Motivasinya apa? Dorongan beliau menyampaikan itu apa? Boten terus dicupuk lafate terus dipraktekno tanpa melihat konteks. Wah niku gawat. Nggih, nanti penerapannya bisa beda. Nek bahasa niku sababul wurudnya itu apa? Nah niki kula waca sik mangke kula dudukno. Sampeyan ngene ae lho, salato sahabat ayyuhan nas fi buyutikum ing dalem pira-pira omah sira kabeh.
Fa inna afdholas sholati mongko sak temene luwe utama-utamane salat sunah sing dimaksud. Soale ten mburi enten ilal maktubah. Fa inna afdholas sholati mongko sak temene luwe utama-utamane salat sunah kudu ditambahi ngoten. Iku sholatul mar'i salatnya seseorang ngoten bahasa Arab niku mar'i mar'atun niku ndak bisa dihindari. Nek bahasa Indonesia kan mboten enten lanang wedok. Seseorang niku orang niku ya iso lanang iso wedok. Nek bahasa Arab harus memilih mar'i apa mar'ati. Ya polahe sahabat iku sing akeh waktu dijak ngomong Kanjeng Nabi iku lanang ya sholatul mar'i, tapi bukan berarti perempuan tidak masuk. Nggih masuk. Iku sholatul mar'i sholate seseorang. Jadi tidak perlu dimaknani sholate wong lanang. Sholate seseorang. Fi baitihi ing dalem omahe wong. Apik-apike sholat iku sholat do omah. Illal maktubata kejaba sholat fardu. Sholat sing maktubah. Sholat maktubah niku sholat yang diwajibkan. Kecuali nek sholat wajib. Apik-apike salat wajib niku nduk masjid. Tapi nek sunnah, apik-apike salat sunnah niku nduk omah. Jadi supaya masjid sebagai syiarnya kampung, sebagai sentralnya kampung ini hidup dengan salat. Rumah sebagai sentral masing-masing keluarga, tempat nopo berkumpulnya anggota keluarga niki juga hidup dengan salat. Jadi kampungnya urip bercahaya dengan sholat, rumah-rumah masing-masing juga bercahaya dengan sholat. Sing meriki sholat fardu, sing do omah niku sholat sunnah. Sehingga semuanya bercahaya. Kampungnya apik tapi nek do rumahnya niku elek, nggih, kadang menang sing do omah. Bekal dari rumah itu yang paling membekas. Ada lagi nduk omah niku wis dididik apik, tapi lingkungane niku elek. Lingkungane elek. Nduk omah diulangi apik kali bapak ibuke. Dibiasakno dengan kebiasaan yang baik, tapi begitu keluar rumah yang dilihat, yang didengar, kebiasaan yang ada di sekitarnya boten apik. Kadang ya terpengaruh lingkungan. Sampeyan niru sapa, bapak gak mulangi ngono, ibu gak mulangi ngono, lingkungan. Maka dua-duanya penting. Menyinari kampung dengan jamaah nduk Masjid Qubah niki, menyinari rumah dengan sholat sunnah di rumah kita masing-masing. Sehingga kampung ini kita dadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, rumahnya menjadi baiti jannati. Nah, niku ngoten. Dadi urip kabeh. Ojo masjid tok, omahe kaya kuburan, gak tau digawe salat maksudnya. Utawa nduk omahe gak tau nang masjid blas. Ya niku yo gak menungso. Wong menungso niku makhluk sosial. Yo gabung nduk masjid supaya bersosialisasi dengan masyarakat, dengan tetangga. Nggih. Nek nduk omahe gak ero. Urip apa enggak wong iku gak tau metu. Nggih. Nah niku nek metu niku kan lho nanti kok suwe gak ketok, enten sing takon. Soalnya wong biasa ketemu jamaah ketok biasane berangkat kok gak ketok. Ono apa nang ndi? Nah niku ono sing nakoni. Memang harus begitu kan Nabi sering. Lho iki nang ndi sahabat iki? Lho iki nang ndi sahabat iki? Wonten. Lah Kanjeng Nabi memerintahkan para sahabat untuk supaya mereka sholat di rumah saja terkait dengan sholat sunnah, terutama yang mereka berbondong-bondong ingin seperti Kanjeng Nabi di malam-malam terakhir di bulan Ramadan itu. Kanjeng Nabi memerintahkan mereka sholat sunnah di rumah itu adalah dalam riwayat hadis yang lain niku Kanjeng Nabi niku walakin khosyitu antufrodo alaikum sholatul laili fata'jizu anha. Wonten hadis niku aja ndelok maca hadis siji terus langsung dadi kesimpulan hukum.
sangat jauh dari kecukupan. Nggih. Mulane mboten kabeh ulama hadis niku faham apa sing dadi maksude hadis. Kecuali oleh ulama-ulama yo ahli hadis, yo ahli fikih. Sehingga ngerti maksudnya hadis niku. Aku iki kuatir wedi nek salat malam ini kemudian diwajibkan kepada kalian. Delok semangate sampean, delok entenge sampean, delok senenge sampean, terus moro-moro Jibril iku mudhun, Muhammad aku diperintahno Allah nyampekno salat malam itu sekarang hukume padha karo salat 5 waktu wajib. Waduh, aku wedi aku. Engko sampean terus gak kuat. Kanjeng Nabi niku gak kepingin mbebani umate. Nggih. Kanjeng Nabi niku mboten kepingin bebani umate. Kepingine Kanjeng Nabi niku umate niku sing enteng-enteng mawon. Nggih, niku Kanjeng Nabi. Beda karo kiai nggih. Kadang kiai niku seneng bebani santri-santrine. Iki wocon mari salat ping 1111. Wonten akeh nggih. Niku yai niku kadang senengane ngonten, senengane ngijazahi wiritan ae. Terus santrine dikongkon maca wiritan sakake-akeh. Waduh ngelu. Nggih. Lah boleh gak sinau lah anu wiritan mawon. Nggih. Tapi nggih enten santri niku pancen wong niku dhewe-dhewe nggih. Enten bakate nduk ilmu, enten bakate nduk wiritan, enten bakate nduk dagang, enten bakate nduk ngene bahasa dan lain-lain. Nah Kanjeng Nabi niku pas. Ndekek wong nduk panggonane niku pas sehingga sahabat niku ditinggal Kanjeng Nabi semuanya niku menjadi menara-menara cahaya ilmu di mana-mana niku. Jadi niku motive Kanjeng Nabi kuatir engko nek sampai ditekak napa diwajibno. Sebab Jibril iki sik riwah-riwi. Beda ketika Kanjeng Nabi sudah wafat, mulane Umar wani. Nggih. Umar niku orang yang sangat memperhatikan ketertiban umum. Umar niku. Keteraturan, ketertiban, persatuan niku Umar. Nggih, Umar niku dari sirah perjalanan hidupnya niku akan nampak kesimpulan-kesimpulan seperti itu. Oleh mikirno persatuan, kerukunan, ketertiban, keteraturan umat niku luar biasa Umar. Umar niku waktu nduk masjid malam Ramadan ngonten niku nduk masjid niku ndelok wonge akeh. Tapi kok padha salat dhewe-dhewe, ana sing pas sujud, ana sing pas ruku, ana sing ngadeg wis ketok semrawut ngoten dalam pandangane Umar niku wong Islam sakmene kae kok gak kompak. Akhirnya Umar niku langsung munggah nduk mimbar maringi fatwa ngene ae. Saiki salat malame digawe jamaah. Sampean Ubay bin Ka'ab orang yang bacaannya niku bagus dan diakui sejak di zaman Rasulullah. Sampean yang sing mimpin ngimami, aku dan semua sahabat yang lain berjamaah dan ketika itu sholatnya 20 rakaat Ramadan niku. Dan niku sahabat sik full. Nggih. Mulane mazhab 4 Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali niku nek ditakoni tarawih iku pirang rakaat nggih 20 kabeh. Soale gak wani nabrak ijma'nya sahabat. Kalau sahabat saja sudah bersepakat, apa artinya pendapat ulama itu di hadapan ijma'nya sahabat niku wis mosok terus sahabat niku dikelirok-kelirokno puluhan ribu niku. Sehingga madzhab papat niku sedaya nggih rong. Tapi niki sunnah. Cara ana sing gak tarawih mawon lho gak apa-apa. Napa malih tarawehe gak 20. Gak tarawih niku lho gak apa-apa niku dalam artian ndak dosa. Mulane Kanjeng Nabi metune niku 23, 24 mboten medal. Berarti mboten tarawih niku mboten napa ngoten lho nggih. Jadi
Semenjak saat itu kemudian sholat tarawih itu menjadi tiap malam dan dilakukan secara berjamaah dengan satu imam sampai sekarang di mana-mana kecuali wong Syiah. Nggih, wong Syiah niku mboten purun tarawih polahe saking bencine kali Sayyidina Umar. Koyok-koyok nek atik dheweke tarawih niku berarti melok aturane Umar. Padahal Umar niku dianggap orang yang kontra dengan Sayyidina Ali dalam pandangannya wong Syiah, padahal nek kita mboten, Ahlussunnah mboten. Nggih. Perbedaan itu bukan bermakna bermusuhan. Nggih, Umar kala-kala beda kali Ali, tapi bedoe mboten beda sing dadekno musuhan. Sahabat niku beda niku biasa. Abu Bakar kali Umar mawon beda balak-balik. Nggih. Mulane Kanjeng Nabi di antara trik mempererat Abu Bakar kali Umar niku nggih karo-karone niki didadekno mara tuwa. Sebab dua-duanya niki gajah-gajahe sahabat. Nggih. Niki pembesar-pembesar sahabat niki nek pembesare niki konflik bentrok, wah nisore tambah gampang kok. Anake Abu Bakar Sayyidah Aisyah, anake Umar Sayyidah Hafsah. Akhirnya loro niki merasa sejajar. Sebab sing sering ngerasa kalah niku Umar. Aku iki ten Bukhari jenengan nek ngaji Bukhari ucapan Umar itu sempat terlontar. Aku iki nek wis karo Abu Bakar wis kalah tok nduk ngarepe Kanjeng Nabi. Nggih. Kalah tok nduk ngarepe Kanjeng Nabi. Nah niku ngonten. Kemudian karena dulu 20 rakaat niku ngatamno Quran. Nggih, 20 rakaat niku ngatamno Quran. Akhirnya nggih lama sekali. Lama sholatnya niku. Karena sholatnya itu lama butuh istirahat. Dan niku penamaan tarawih itu seiring berjalannya waktu. Karena sholatnya itu lama maka akhirnya sholatnya ini butuh istirahat. Setiap 2 kali salam berarti 4 rakaat niku istirahat. Istirahat niku nggih wis meneng nggih. Ngenakno awak wonten cara sing kepingin degek-degek utawa sembojong-sembojong mijet-mijet pupune nggih boleh. Mari wonten sholat lagi, setelah dirasa cukup bangkit lagi. 2 kali salam istirahat lagi sampai 20 rakaat. Niku lama, mulane banyak istirahatnya. 2 kali salam istirahat, 2 kali salam istirahat, 2 kali salam istirahat. Nek 20 kan berarti 10 kali salam. 2 kali salam istirahat berarti 1 2 3 4 kali istirahat. Yang kelima sudah selesai. Rumiyin mboten atik witir berjamaah niku anyar malih niku witir berjamaah niku anyar malih mboten zamane Sayyidina Umar. Sama Sayyidina Umar mboten atik witir jamaah. Tapi ngonten niku tidak apa-apa. Umar berani seperti itu karena wahyu sudah tidak turun. Aman, gak ngira diwajibno wong Kanjeng Nabi pun sedo. Jadi dilakukan berjamaah tetapi tetap duwe keyakinan iki gak wajib. Gak wajib niku artinya kalau ada orang tidak sholat tarawih mboten usah diilokno, mboten usah disemoni, gak usah dinyek. Termasuk dengan versi rokaat yang berbeda. Wong gak tarawih mawon gak elek kok. Karena ndak wajib. Yo tidak mendapatkan keutamaan nonton mawon tapi tidak wajib. Nyekel kaidah sing gak wajib harus diterapkan gak wajib niku penting. Jangan gak wajib terus diwajib-wajibno. Niku elek, tambah elek. Nggih. Allah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kanjeng Nabi khositu antufrodo alaikum laula an asyqa ala ummati. Kata aku iki umpama gak kuwatir ngabotno umatku sing kate siwakan yang lalu niku. Termasuk niki aku wedi nek iki diwajibno nang sampean. Allah gak maksa-maksa gak bebani.
Rasulullah gak maksa-maksa, gak bebani. Lah kok kita niki malah senengane maksa-maksa beban-bebani awake dhewe utawa wong liya. Sing gak wajib kaya-kaya diwajib-wajibno. Nah ngoten niku elek. Elek nggih. Ngoten niku elek. Nggih. Ibu kula waktu sedo rumiyin niku kula tahlili cuma 3 hari. Kula wis ngaji kathah. Kula umumno tahlil terakhir besok. Dan 3 itu sudah cukup. Tujuan saya cuma satu, supaya itu tidak dianggap wajib. Nek ngonten tok. Tapi tidak ingkar. Sing kepingin 7 terus ditambahi ben Kemis malam Jumat sampai 40 dino. Ya monggo-monggo saja ndak apa-apa. Tapi sing penting ojo sampai dianggap wajib. Boleh. Bagus, tapi jangan sampai dianggap wajib. Dianggap wajib niku nek ana wong liya sing gak tahlilan utawa ana wong liya tahlilane iku gak jangkep, gak usah diilokno, gak usah atau sebaliknya. Malah ngilok-ngilokno wong tahlilan, wong ndongakno wong tuwane kok diilokno. Nggih, sing diwaca isine apik, kalimat thayyibah kok diilokno. Sing diilokno niku nek kumpul judi, kumpul mendem lah niku jenengan ilokno. Supaya ada anggapan bahwa itu memang jelek. Cek wong-wong iku duwe kesimpulan iku elek sehingga diilok niku cek dielek, diilok niku dielek. Cek wong-wong duwe kesadaran nek niku elek, bukan kita merasa lebih baik, tidak. Menanamkan pendidikan bahwa itu jelek. Iku kudu diomong nek niku elek. Tapi nek barang iku dudu elek ya ojo dielek-elek. Ya, gak tahlilan kan mboten elek, 3 dina ya gak elek. Tahlilan ya dudu elek, tadi gak elek kabeh. Karena tidak meninggalkan yang wajib. Nek ninggalno wajib niku elek. Dadi elek niku loro, ninggalno wajib utawa ngelakoni sing dilarang. Liyane niku boleh, mau dikerjakan boleh, tidak dikerjakan boleh. Nah niku sehingga ringan, agama niki ringan. Nggih, agama niki ringan. Silahkan tapi jangan diwajibkan. Silahkan tapi yo jangan diharamkan. Wong gak haram kok diharam-haramno. Koyok-koyok pelakune niku neraka. Dimungsuhine niku lho, ngalah-ngalahi mungsuhi wong sing seneng mendem. Nggih, dimungsuhi wong. Gak melok urun ae kok. Nggih, nah niku pun santai mawon lah, bermasyarakat niku yang santai. Ada yang begitu monggo, tidak begitu monggo, pokok niku mboten sing ninggalno wajib utawa sing nerjang haram. Ngoten nggih maksudnya. Pun niku salat ketika itu sehingga disebut tarawih karena banyak istirahatnya. Nek sak mangke sing tarawih 8, sing tarawih 20 padha gak ono istirahate kabeh. Sehingga dijenengno tarawih iku ya sakjane gak pas. Oh gak ono istirahate kok jenengno tarawih. Tarawih iku salat yang banyak istirahatnya. Landi istirahate. Cara digugat dari segi nama. Tapi ya wis gak usah digugat, wong cuma nama mawon. Sing penting kan salate. Wonge lho kuat. Polahe mboten ngatamno Quran. Sing diwaca alha. Ya, sing diwaca kulhu nggih. Lah apa istirahat wong sing diwaca kulhu istirahat. Lah biyen niku sing diwaca niku sak rakaat Al-Baqarah. Wonten oleh petang rakaat ya lemes nggih. Istirahat. Wonten dadi ya santai mawon. Sing salat ya apik, sing gak salat nggih gak usah dielokno wong gak wajib. Nggih. Syukur-syukur dengan kesadarannya sendiri banyak yang sholat. Nggih, samangke masyarakat kita niku kuat kesadaran niku, semakin hari niku kuat kesadaran niku. Nek Ramadan niku rame ngoten. Malah nek malam terakhir niku masjid-masjid banyak yang mengadakan qiyamul lail malih. Mari isak wis tarawih bengi sik embo malih salat niku. Nggih kan apik mawon wong kepingin gelem, sing gak gelem ya gak usah diilokno, sing gelem ya monggo wis ngonten ibadah niku nggih. Pun an Abi Bakrah wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.
Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan monggo. Sampun? Nggih. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullimi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah sama-sama ditutup dengan kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.